sesilih panjenenganipun Raka Mas Dika Kristianto ingkang sampun kairing dening panjenenganipun Bapa dalasane Ibu Hamingga wonten ing prosi pinajan pinangka hamanggi panjenenganipun Atmaja Putri ingkang sesilih kusumaning ayu Dewi Konaah. Iki wae kabeh dadakan. Gagah witeksa tasawan kaya Raden Werkudara anggenipun lumampah lon-lonan namung datang lakon alon hanuju wonten ing sang kekasih meninggih panjenenganipun Nimas Ayu Dewi Konaah. Winanganten kekalih sampun hangadhep ingkang sampun dipun pratitisaken dening juru paestu nggih panjenenganipun Ibu ingkang saking Sapira. Sasampunipun pinanggih wonten ing sak ngajengipun pinanganten kekalih ingkang sampun kairing sesami hambalan gantal kecono katon brebes mili santriat mojo anginipun hanyawan sang kekasih niki panjenenganipun Raka Mas Dika Prasetyo. Duh Kang Mas tuhu panjenengan kenten kula Kang Mas mugi kula panjenenganipun halapan wonten bebrayangan pinanggal wilujeng Kang Mas sang pinanganten kakung hanapak hamecah ingkang kasebat Antigo lan sang pinanganten putri Hangresiki samparanipun ingkang kakung sumo muga resika ing marang Sukerto pinangga resik ing batin kula panjenengan sami nggih Mas. Sesampunipun panjenenganipun Mas Dika Kristianto dipun resik sukunipun lajeng Hamapa ingkang putri sang Triatmojo dipun pratitisaken dening panjenenganipun Ibu Julias ingkang saking Sapira. Yo anakku lanang anakku wadon sliramu ndak pindhong munggah ana ing klosi pinajang supaya para pamirsa ingkang sami lenggah atur pambagya harja donga pangestu pamresani sang pinanganten kakung dasan putri kagendhong dening panjenenganipun Bapak Ropin Kristianto. Lon-lonan anginipun hagendhong putra putri pinanganten kekalih
Sanadyan pakulitane ikan gendong padha dalange ning isih manis aku sithik. Aja tegang, Gus. Sang Triyatmaja kekalih dipun lenggahaken panjenenganipun Bapa Robin. Ayo nggih. Lenggal sesarengan. Muga-muga pamirsa sing paring donga pangestu tansah apa sing ginayuh bakal ketekan. Panjenenganipun Ibu Yas Hamratisaken lampahi wong ayu garwane kakang sapira gotaku ya wong ayu ya kuwi sing bakal berkahi barokai marang awakku lan awakku yen kowe karo aku iso trima wong ayu. Wong ayu garwanipun kakang ya iki gotaku ya iki anggonku ngudi panggawean saentukku tak aturke nang awakmu kabeh wong ayu sok kabeh. Nah, aku ngengono Gusupura kok ya wong ayu. Oh nggih Kang Mas. Kula sedhik-sedhik nggih pun saged nduta. Lah ning iki lho. Tenggene bakule sosis buteli bakso. Oh, iya. Sing penting berkah ya, Nduk ya. Nuli nggih Kang Mas. Adangi bosku. Sasampunipun pinanganten kakung amaringaken ingkang pinangka raja kuyanipun dipun aturaken dhumateng Kanjeng Ibu mugi saged dados 1 2 Baropin lihat sini Baropin dipun 1 2 sekali lagi 1 2 pun terima kasih Pak. Terima kasih. Sasampunipun sang kakung hameraken ingkang dadi raja kayanipun. Duh Kang Mas, niki pun kula masake duka eca duka mboten. Yo Dik, tak rasane. Paling yen sing masak sliramu nak yanto asin katon pas sliramu sik Duh. Ingkang kakung dipun bilang lagi maknyus tenan Nduk. Nah iki ora ana sing bakal nandingi marang masakamu Nduk. Sego padang sego Lamongan ora ana sing enake kaya sliramu anggone masak wong ayu. Monggo Kang Mas unjukanipun. Apa iki lho?
pedan kopi pahit sithik yo tak rasane Nduk. Wis kaya ngene rasane wong dibusu anyaran. Ora ana sing kuciwa wong ayu. Waduh. Iki gulane pas wong ayu. Pas tenan iki. Wis dasar sing kakung yo ganteng. Bringose sithik ning katok manis tenan kok. Ya, nggo sesareng andah niku nyenjang nggih nek pun dadi rada lawas sithik yo nek ngunjuk barengan ngoten niku. Nek misale teng griya kepengin nganu baru muteri bakso ya terus banding iki kok baksone teng omah. Ampun wonten nggih. Kok padha bundere ning omah mung ana loro. Lam-lamang sang tiak mojo putri hanyusul lenggairo sang ibu. Duh Kanjeng Ibu, kula atur bekti dumateng panjenengan suwun nyuwun pangestu. Mugi-mugi ingkang kula gayuh saged ginayuh tedha ing karya pinanggih wilujeng boten manggi alangan setunggal punapa-punapa. Ya wong ayu anakku sing banget tak tresnani. Ora kendhat-kendhat anggon mundur ngomanyang jeleng sliramu wong ayu. Muga-muga ingkang dadi gegayuhamu anggone alumban wonten ing bebrayan agung. Tansah wilujeng manggi kabagyan kawarasan ewot dening kabagas kewarasan rezeki berkah barokah manfaat tumraping keluarga wong ayu. Duh Kanjeng Ibu, kula atur bekti dumateng panjenengan Kanjeng Ibu. Sedya lepat kilap kula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun Kanjeng Ibu. Wonten lepat sokilap kula anggen kula marak sowan wonten panjenengan Kanjeng Ibu nyuwun aku ing pangapunten. Duh. Anak wong bagus wong sithik. Ora kendhat-kendhat anggonku paring donga pangestu marang sliramu wong bagus. Muga-muga apa kang mok gayuh saged ginayuh wong bagus. Nuwun ing Kanjeng Ibu. Tumates kluh ing saking netra sang Tryang Maja kekalih balasan Bapak kadang Ibu. Harampi pasungkamanipun sang Tryang Maja kekalih. Wis wong ayu kabeh sakalorone. Aku talah tansah ambalan donga muga-muga iso guyu purpun anggonmu bebrayan tekan oneng umur kang pungkas sameng guyon Nduk. Lori Kanjeng Bapa nuwun aku panuwun sedya tuma panjenengan mungkin saged kekasihan dan Kanjeng Bapa. Ya wong ayu, sampun Kanjeng Ibu, ampun nuwun mawon Kanjeng Ibu. Rasing loh kula mboten saged anampi sabda pandhi
kan panjenengan Kanjeng Ibu. Amung tunggu pangestu panjenengan tansah kula suwun Kanjeng Ibu. Ya wis bagus. Muga-muga sira kebak ing kabagyan wong bagus. Nuwun matur suwun Kanjeng Ibu. Mojo kekalih pangenaken katresnan kabagyan. Muga-muga bocah saklorone pinanggih jimbagya mulya. Nuwun sagungipun rawuh kados sampun paripurna panggih Sang Hyang Mejo kenalih hanginipun sampun cukem dumateng Bapak Ibu pramila badhe kelajengaken wonten ing adicara ingkang sanesipun nggih adicara sumeneh dumateng para Bapak para Ibu ingkang samahe badhe nderek dokumentasi pramila samangke badinipun ati wedal saking juru pinceng menika juru potret ingkang saking Bononggo. Asmane Diarudi niki nggih pokoke DAD niki juru syuting juru pinceng sing kondang Tom Markotop Deng Markudeng. Mesti fotone ku putih-putih kabeh. Dumateng sagungipun para rawuh ingkang tansah winengku suka ing basuki. Gegandingan wedal sampun bungkap siang pramila acara ingkang salajengipun nggih